tinglarang regane Yesus Kristus kang kabenerake kanthi bebas marga saka sih rahmate marga saka panebus kang ana ing Sang Kristus Yesus. Panjenengane uga tetepake dening Gusti Allah minangka pirukun marga saka pracaya marang rahib kanggo mratelakake kabeneraning Allah kanggo pangapuraning dosa-dosa kang wis kepungkur. Marga saka sabare Gusti Allah kanggo mratakake aku kondo ing iki kabenerane supaya dheweke bener lan benerake wong sing pracaya marang Gusti Yesus. Rum jam telu luwih 4 likur esok minus 6 likur. Kau padha mangan Gusti Yesus mundhut roti paring berkah banjur murid-murid lan diparingake marang para sakabate pangandikane tanpa nono mangono iki awakku. Panjenengane banjur mundhut turun saos syukur banjur diparingake marang wong mau pangandikane padha ngombe amarga iki getihku ya iku getihing prajanjian anyar sing kang utahake kanggo wong akeh kanggo pangapuraning dosa. Matius 6:16 banding 6:16 minus 8:16. Nalika padha mangan Gusti Yesus mundhut roti banjur berkahi banjur nyuwun lan diparingake marang wong mau. Pangandikane padha tanpa nono iki awakku. Panjenengane banjur mundhut tulung saos syukur banjur diparingake marang wong mau lan wong kabeh padha ngombe. Panjenengane banjur ngandika marang wong mau iki getihku getihing prajanjian anyar kang kawutahake kanggo wong akeh. Markus jam 8:22 awan minus 4:00. Panjenengane banjur mundhut roti saos syukur banjur nyuwun lan diparingake marang wong mau pangandikane iki awakku sing diparingake kanggo kowe. Mangkono uga tuwun sawise mangan ngandika tuwun iki prajanjian anyar ing getihku kang kawutahake kanggo kowe. Lukas jam 10:19 bengi minus 20. Gusti Yesus banjur ngandika marang wong mau satemen-temene pituturku marang kowe. Yen kowe ora mangan dagingé putrone manungsa lan ngombe getihé, kowe ora duwe urip ing kowe. Sapa wae sing mangan dagingku lan ngombe getihku duweni urip langgeng. Lan ingsun bakal nangekake ing dina wekasan. Amarga dagingku sejatine panganan lan getihku sejatine ngombe. Sing sapa mangan dagingku lan ngombe getihku iku tetep ana ing aku lan aku ana ing dheweke. Yo anan jam 7:07 esok minus 56. Lane ing dina iki kowe dak wenehake yen aku resik saka getihe kabeh manungsa. Awit aku ora ngeling-eling marang kowe kabeh babarsane Gusti Allah. Mulane padha ngati ati marang awake dhewe lan kabeh pepandang sing didadekke kowe dadi pengawas dening Roh Suci kanggo ngupeni pasamuane Gusti Allah sing wis dituku nganggo rahe dhewe. Lelakone para rasul jam 8:00 bengi minus 8:00. Luwih-luwih manar kita saiki wis kabenerake marga saka rahe kita bakal padha kapiturungan rahayu saka ing bebendune marga saka panjenengane. Rum 5:9. Rum berkah sing padha kita syukur apa iku dudu panunggalane rahe Kristus. Roti sing dicuwil-cuwil iku dudu panunggalane sarirane Kristus. Siji Korinta jam 10:16 esuk. Mangkono uga tuwun sawuse dahan. Sarta ngandika, purun iki prajanjian anyar kang ana ing getihku.
Awit saben kowe mangan roti iki lan ngombe tuwuh iki, kowe padha matakake sedane Gusti nganti rawuh. Mulane, sapa wae semangan roti iki lan ngombe tuwune Gusti kanthi ora pantes bakal kalukutan marang awak lan getihe Gusti. Siji Korintus jam 11 luwih selawe awan minus pitulikur. Awis ditembangake saka sedurunge dadi putra putrane dening Yesus Kristus miturut kasane kanggo muji kamulyane sih rahmate kang wis ndadekake keparenge kita ana ing panjenengane kang kinasih. Ana ing panjenengane kita duwe panebusan warga saka rahe ya iku pangapurane dosa miturut kasugihane sih rahmate Efesus 1 banding 5 minus 7. Nanging saiki ana ing Sang Kristus Yesus kuwi sing biyen biyene atuh wis dadi cedhak karo getihe Kristus. Efesus jam 2 luwih 11 bengi. Saos syukur marang Sang Roh kang wis ndadekake kita dadi panduman saka pandumane para suci ing pepadang. Kamus ngeluari kita saka ing panguwasane pepeten lan wis mitulungi kita menyang kratone kang putra kinasih. Liwat lahir marah pangapurane dosa kolos jam 1 luwih 12 bengi minus 14. Lan sawise gawe entem rahayu lewat getih salib panjenengane kanggo ngukunake sawu barang kabeh marang panjenengane, aku pitutur marang panjenengane apa sing ana ing bumi utawa sing ana ing swarga. Kurus jam 1 luwih 20 bengi. Sarene anak-anak iku padha panduman daging lan getih iya-iya panjenengane piyambak iya padha panduman. Supaya marga saka pati panjenengane bisa nyenakake wong kang duweni panguwasane pati ya iku iblis Ibrani jam 2 luwih 14 bengi. Misalnya, satemene prajanjian kang kapisan iku uga duweni pranatan bab pamibadah lan papan suci kadonyan. Amarga ana tarik digawe kang kapisan ing kono ana padamaran meja lan roti sajian kang sinebut papan suci lan ing sandinge geber kang kapindho tarik kang sinebut kang maha suci kabeh kang duweni padu panas lan peti prajanjian sing kalapis emas ing saubengi. Ing kono ana kuali emas isi mana tekene Harun sing pukul lan papan prajanjian lan ing sadhuwure ana kerut-kerut kamulyan kang ngayomi tutup panguwatan. Kang saiki kita ora bisa momong utamane. Bareng perkara mau katetepake mangkono para imam tansah mlebu ing tarub suci mindhakake pamibadah marang Gusti Allah. Nanging ing lebet ingkang kaping kalih imam agung piyambak ingkang lebet ing saben taun sapisan boten tampa getih ingkang dipun saosaken kangge piyambakipun lan kangge karepatanipun umat. Roh suci nuduhke nek dalan mlebu nang panggonan sing paling suci durung dibuktekke sadurunge tarub sing sepisanan isih ana. Iki minangka gambaran kanggo wektu saiki ya iku pisungsung lan kurban. Sing ora bisa ndadekake wong sing nglakoni pangibadah iku sampurna ing babagan kalbu. Kang jumeneng mungkin daging lan omben, lan macem-macem mumbah lan pranatan kadagingan. Dileksanakake marang wong mau nganti jaman reformasi. Sang Kristus rawuh dadi imam agung tumrap prakara-prakara kang becik kang bakal teko lumantar tarub kang luwih gedhe lan luwih sampurna kang ora digawe dening tangan tegese. Dudu bangunan iki ora nganggo wedhus Jawa lan pedhet
Nanging kanthi lahir dhewe, dheweke lumebu ing papan suci sapisan sawise oleh tebusan langgeng kanggo kita. Amarga manawa dihe sapi lanang lan wedhus beruk lan awu sapi lanang sing disiramake marang wong sing najis iku mujakake kanggo mesiki daging. Punapa malih lahe sang Kristus ingkang lumantar roh ingkang langgeng masrahaken sariranipun piyambak tanpa cacat dhateng Gusti Allah mesiki nurani panjenengan saking pakaryan ingkang pejah. Supados mabekti dhateng Gusti Allah ingkang gesang. Mulane panjenengane dadi penengah prajanjian anyar supaya swarnepati kanggo nebus panerah kang ana ing prajanjian kang kapisan. Wong-wong kang katimbalan bisa nampani prasetyaning warisan langgeng. Amarga ing ngendi ana prajanjian, mesti ana patine wong sing menehi wasiat. Amarga prajanjian iku kuat sawise wong mati. Yen ora ana kekuatan babar pisan nalika sing menehi wasiat isih urip. Mulane prajanjian sing kapisan ora diresmekake tanpa getih. Sabab sawise Nabi Musa ngandika marang wong kabeh miturut angger, anggering toret banjur njupuk getihe pedhek lan getihe wedhus berok karo banyu wulu jinggo lan hisop. Banjur nyirami kitab mau dalah wong kabeh. Pangandikane iki getih prajanjian kang kadhawuhake dening Allah marang kowe. Lo iku tarut lan kabeh prabot kanggo pelayanan padha disiram getih. Lan meh kabeh barang diresiki nganggo getih miturut anggering toret lan tanpa ngutahake getih ora ana pangapura. Mulane perkara sing ana ing swarga padha diresiki nganggo iki, nanging barang-barang kaswargan dhewe karo kurban sing luwih apik tinimbang iki. Sabab sang Kristus ora lumebu ing papan-papan suci kang digawe dening tangan kang dadi gegambaraning Allah, nanging ing swarga dhewe saiki bakal martingal ing ngarsane Gusti Allah kanggo kita. Lan muga supaya asring ngaosake awake dhewe kaya Imam Agung saben taun lumebu ing pasucen kanthi nggawa getihe wong liya. Awit manawa panjenengane mesti kerep nandang samsara wiwit-wiwitane jagat. Nanging saiki wis sepisan ing pungkasaning donya panjenengane matingal kanggo nyirnakake dosa srana ngurbanake sarirane. Kaya dene manungsa wis katetepake mati sapisan nanging sawise iki paukuman. Mulane Kristus wis tau dikurbanke kanggo nanggung dosane wong akeh lan marang wong sing padha ngarep-arep marang panjenengane bakal ngatingal kaping pindhone tanpa dosa kanggo karahayon. Amarga ora mungkin getihe sapi lanang lan getih wedhus beruk bisa ngilangi dosa. Ibrani 10 banding 4. Mulane para sadulur duwe kandel kanggo lumebu ing papan kang suci marga sapa getihe Gusti Yesus. Ibrani jam 10:19 esuk. Paukuman kang luwih arep kira-kira bakal dianggep pantes tumrap wong kang wis ngidak-idak putraning Allah lan nganggep getihe prajanjian kang kasucetake iku minangka prakara kang ora suci. Lan ngemehake marang Allah, soko sih rahmat, Ibrani jam 10:29 esuk. Lan marang Gusti Yesus sing dadi penengah prajanjian anyar lan marang getih sing disiramake. Sing ngomong bab sing luwih apik ketimbang getihe Habel. Ibrani jam 12:24 awan. Amarga badane kewan-kewan kang getihe digawa menyang ing pasucen dening Imam Agung marga saka dosa. Padha diobong ing sajabane panrepan.
Mulane Gusti Yesus uga nandang samsara ing njaba gapura supaya mujakake wong akeh nganggo rahe dhewe. Ibrani jam 1 luwih 11 awan minus 11. Saiki Gusti Allah ebu ing tentrem rahayu kanggo swumu maneh saka ing antarané wong mati Gusti kita Yesus pangun wedhus wedhus kang agung marga saka getihing prajanjian kang langgeng. Panjenengane ndadekake kowe sampurna ana ing sakehing panggawe becik supaya nindakake karsane lan nindakake apa kang ndadekake keparengi kowe. Ing ngarsane liwat Gusti Yesus Kristus. Kaluhuran ing salawas lawase. Amin. Ibrani jam 1 luwih 20 awan minus 20. Milih miturut perkara perkara saka Gusti Allah Sang Rama liwat kasucèkaké roh kanggo miturut lan sprinkling rahe Gusti Yesus Kristus. Si rahmat lan tentrem rahayu nubera maramowi. 1 Petrus 1:2. Kowe padha sumurup yen kowe padha katebusake ora nganggo barang kang bisa rusak kaya saloka lan emas saka tumindakmu kang tanpa guna kang ditampa dening para leluhurmu. Nanging karo getih larang regane Kristus minangka getih cempe tanpa cacat lan tanpa cacat 1 Petrus 1:18-19. Nanging manawa kita rumaku ana ing pepadang kaya dene panjenengane ana ing pepadang. Kita padha duwe paseduluran lan getihe Gusti Yesus Kristus putrane ngresiki kita saka kabeh dosa. 1 Yohanes 1:7. Iya iku kang rawuh lumantar banyu lan getih ya iku Gusti Yesus Kristus. Ora mung nganggo banyu nanging kanthi banyu lan getih. Lan roh iku kang nekseni amarga roh iku kayipten. Amarga ana telu kang nekseni ing swarga ya iku Sang Rama, Sang Sabda lan Sang Roh Suci. Lan telu iku siji. Lan ana telu kang nekseni ana ing bumi ya iku roh, banyu lan getih lan telu iku padha dadi siji. Yen kita nampa paseksene manungsa, paseksene Gusti Allah luwih gedhe. Marga iki paseksene Gusti Allah yaiku paseksene bab kang putra. 1 Yohanes 5:6-9. Lan saka Gusti Yesus Kristus sing dadi seksi sing setya lan sing barep saka wong mati. Lan sing dadi ratune para ratu ing bumi. Marang panjenengane sing wis nresnani kita lan wis mbilas dosa kita nganggo rahe dhewe lan wis ndadekake kita dadi raja lan imam marang Gusti Allah Bapake. Dene kaluhuran lan panguwasa ing salawas-lawase. Amin. Wahyu 1:5-6. Wong mau padha ngidungake hidung anyar, pangucape, kowe pantes njupu kitab mau lan buka segele, awit kowe wis dipateni. Lan kowe wis mulari aku marang Gusti Allah selama getihmu saka saking karur, boso, lan bongso, lan bongso. Bongso, Wahyu 5:9. Aku banjur matur marang dheweke, pak sampeyan ngerti. Panjenengane banjur ngandika marang aku iki wong wong sing padha metu saka kasangsaran gedhe lan wis ngumbah jubahe lan putih nganggo getihe sang cembe. Wahyu 7:14 esuk. Wong mau padha ngalahake panjenengane srana rahe sang cembe lan marga saka paseksine lan padha ora tresna marang nyawane nganti mati. Wahyu 8:11. Lan aku weruh langit mengo lan jaran putih. Lan sing nunggangi diarani setia lan sejati, lan kanthi adil panjenengane ngadili lan perang.
Mripate kaya mulut geni, lan ing sirahe ana makutha akeh lan wis ditulis jeneng. Sing ora ana wong ngerti nanging piyambak. Dekne nganggo klambi sing diceluk ing getih lan jenenge diarani sabdane Gusti Allah. Lan wadya bolo ing swarga nderek panjenengane nunggang jaran putih. Mamanggo muri alus putih lan resik. Wahyu jam 7:11 bengi minus 14. Warga mandeng marang grihe Kristus lan dereng carane aji gedhehe ana ing ngarsane Gusti Allah kang kawetahake kanggo kawilujengan kita wis oleh sih rahmat mlatobat kanggo kabeh donya. Siji surat Klemens kanggo Korintus 4:5. Lan uga padha menehi tondo dheweke kudu gantung metu saka omahe nganggo tali abang. Supaya marga saka getihe Gusti kita bakal ana panebus kanggo kabeh wong sing pracaya lan ngarep-arep marang Gusti Allah. Sampeyan lho, para kekasih, para mukmin. Nanging uga ramalan ing wanita iki. Siji surat Klemens kanggo Korintus 6:10 esuk. Sumangga kita sami ngabekti dhateng Gusti kita Yesus Kristus ingkang rahipun kaparingaken kangge kita. Siji surat Klemens kanggo Korintus 10:6. Mago saka sih rahmat Gusti Allah ndabung karo awake dhewe dene mergo saka sih tresnane marang kita Gusti kita Yesus Kristus masrahake rahe kanggo kita. Mergo saka kersane Gusti Allah dagine kanggo daging kita nyawane kanggo nyawa kita. Siji surat Romans kanggo Korintus 11:7. Mulane Gusti kita duwe janji nek masrahke badane marang karusakan. Supaya awak dhewe bisa kasucike srana pangapurane dosa-dosa kita. Yaiku kanthi sprinkling getihe. Amarga mangkene pangandikane kitab suci panjenengane tatu marga saka panrakipun. Diremuk marga saka piyala kita lan marga saka getihe kita padha mari. Kaya dene wedhus kang katuntun menyang ing pasembelihan lan kaya wedhus kang bisu ana ing ngarepe kang ngukur rambuté. Mulane ora mbikak cangkeme. Surat umum Barnabas 4:1,3. Mereka dadi murid-e Gusti Allah lan ngojo-ojoi awake dhewe nganggo getihe Kristus kowe wis padha nindakake tenanan sing lumrah karo kowe. Layang Ignatius marang wong Efesus 1:3. Ignatius, kang uga disebut Theophorus marang pasamuan suci ingkang sing Asia kinasihe Gusti Allah. Romo Yesus Kristus pinilih lan pantes kanggo Gusti Allah. Dua tenggam rahayu marga saka daging lan getih lan kasangsara saka Gusti Yesus Kristus pangarep arep kita. Ing patangan kang ana dening panjenengane kang uga aku salam ing kasampurnane. Tetep ing karakter rasul pengin kabeh kabungahan lan kabungahan marang iku. Layang Ignatius marang jemaat Tralian 1:1. Mulane padha nganggo adab asor lan gawe anyarno imanmu. Yaiku dagingin Gusti lan ing cariti yaiku getih Yesus Kristus. Layang Ignatius marang Tralian 2:7. Aku kepengin ratine Gusti Allah yaiku dagingin Yesus Kristus turune Daud. Lan omben kang dak karepake ya iku gedihe, ya iku katresnan kang ora bisa sirna. Layang Ignatius marang 2:5. Ignatius kang uga disebut Theophorus. Marang pasamuwane Allah sang Rama lan Gusti kita Yesus Kristus kang ana ing Philadelphia ing Asia kang wis oleh sih rahmat kang tetep ana ing karsane Gusti Allah.
lan ing salawas lawase bungah bungah mergo saka kasongsorane Gusti kita lan kareksanan ing kabeh sih rahmat mergo saka wungune kang uga dakirim ing getihe Yesus Kristus kang langgeng lan tanpa cacat bungah luwih-luwih yen padha manunggal karo uskup lan presbiter sing karo wong lan diakon diangkat miturut pikirane Gusti Yesus Kristus kang wis mapan miturut kersane dhewe ing kabeh firmes dening Roh Suci kanggo ana mung siji daging Gusti kita Yesus Kristus lan siji tuwuh ing manunggaling getih siji misbah. Surat Ignatius menyang Philadelphia 1:11. Aku wis suruh nek kowe mantep ing iman sing ora ubah kaya kowe wis dipaku ing kayu salib Gusti kita Yesus Kristus ing daging lan ing roh. Lan wis dikonfirmasi ing katresnan lewat rahe Kristus kanthi yakin babagan perkara-perkara sing ana hubungane karo Gusti kita. Layang Ignatius marang wong Smirna 1:3. Aja ana wong ngapusi awake dhewe samubarang kang ana ing swarga lan para malaikate kang mulya apa dene para panggedhe kang katon utawa kang ora katon. Manawa padha ora percaya marang rahe Sang Kristus iku bakal padha diukum. Layang Ignatius marang wong Smirna 2:12. Aku salam marang uskupmu sing pantes banget lan presbiterimu sing mulya. Lan para diakonmu, kanca-kancaku, lan sampeyan kabeh umume, lan saben wong khusus ing asmane Yesus Kristus lan ing daging lan getihe ing pasyon lan mungune Roh Yesus lan kasukman lan ing manunggaling Allah karo kowe. Layang Ignatius marang wong Smirna 3:24 esok kamus katumpes marang panjenengane samubarang kang ana ing swarga lan kang ana ing bumi kang bakal disembah dening saben makhluk urip sing bakal dadi hakim wong urip lan wong mati sing getihe bakal dibutuhke Gusti Allah marang wong sing pretiyaya marang dene. Layang Polikarpus marang wong Filipi 1:7. Nanging wong sing ora netepke dawuhe fungsi saka uripe lan dadi musuh. Lan wong sing ora netepi dawuhe bakal nyerahake awake dhewe nganti mati lan saben wong bakal kaluputan getihe dhewe. Buku katelu Hermas 10:13 esok. Priwong wong mau padha rembukan apa arep lunga mlebet marang Pilatus. Lan nalika padha mikir bab iku langit maneh katon buka lan wong tartamtu mudhun lan lumebu ing pasarean. Bareng panggedening prajurit lan para kang padha nderekake weruh lelaken iku mau ing wayah bengi padha enggal-enggal sowan marang ing ngarsane Sang Pilatus ninggal pasarean kang padha dideleng. Sarta padha nyritakake samubarang kabeh kang wis padha dideleng kalawan sedih banget lan padha matur satemene panjenengane iku putraning Allah. Gusti Allah, Pilatus mangsuli pangandikane, aku resik saka getihe putraning Allah nanging kowe sing nentokake iku. Wong-wong mau kabeh padha nyedhak lan nyuwun marang panjenengane supaya diperintahake marang komandane lan para prajurit supaya aja ngomong apa-apa bab sing wis padha dideleng amarga luwih becik kita padha kaluputan saka dosa sing paling gedhe ana ing ngarsane Allah. Supaya ora tiba ing tangane wong Yahudi lan dibenturi watu. Pilatus banjur dawuh marang upsil lan para prajurit supaya ora omong apa-apa. Injil sing ilang miturut Petrus 1:11.
Banjur pangandikane Gusti Allah marang Adam, pangandikane, "He Adam, kaya dene sira wis ngutahake getih ira, mangkono uga ingsun bakal ngutahake getih ingsun nalika ingsun wis dadi daginge wiji ira. Lan kaya kowe wis sedo, He Adam, aku uga bakal mati. Kaya dene anggonmu yasa misbiah, iya mangkono uga ingsun bakal gawe misbiah tumrap sira ana ing bumi. Lan kaya dene anggonira ngurbanake getihira marang iku, iya mangkono uga ingsun bakal nyaosake getih ingsun ana ing misbiah kang ana ing bumi. Lan kaya dene anggonmu njaluk pangapura lumantar getih iku. Mangkono uga getih ingsun bakal ngapura dosa-dosa ingsun sarta nyenakake panerak ing kono." Kitab Kapisan Adam lan Hawa 24 banding 4 minus 5. Aneh bab banyu panguripan sing kok goleki ing dina iki ora bakal kaparingan, nanging ing dina aku bakal ngutahake getih ingsun ing sirahmu ana ing tanah Golgota. Amarga getih ingsun bakal dadi banyu panguripan tumrap kowe ing wektu iku, lan ora mung kanggo kowe nanging kanggo kabeh tulurmu sing pracaya marang aku. Supaya wong mau dadi ngaso ing salawas-lawase. Kitab Kapisan Adam lan Hawa 42 banding 7 minus 8. Gusti Allah mendika maneh marang Adam, mangkono uga bakal kelakon kanggo aku ing bumi. Nalika aku bakal pirsuan getih bakal milih getih lan banyu saka lambung ingsun lan mampah ing awakku kang minangka kurban bener lan kang bakal disaosake ing misbiah minangka kurban sampurna. Kitab Kapisan Adam lan Hawa 29:6.